Sapa pemirsa sik. Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini ceritanya ini desih prei tandur guys. Soalnya jempolane desih kuwi cantengen. Mungkin aja tak nggo tandur ngene-ngene iki kelebu ndut kukune mungkin nggih. Tapi dadi menteng-menteng koyo ngene guys. Iki prei total, soalnya sing dienggo pokokan yo jempolan iki nggo ngenjepno, tapi desih iki jope ndek iki loro tak selehno guys. Ora iso masih ditelponi wong tak tetep tak selehno wis panggah gak iso. Iki mau korah-korah sing misahno Mbah Dok. Isah-isah piring wis ngantek gak ngono guys. Sampai kesuwampuk iki rasane koyo nyawa wis ning pucuk rambut iki lho. Berabak ngono kae. Iki mau kan ditelepon Mas Arif to, Mas Kalimantan, anu ndo-ndo. Lah kuwi desih iki dikon masakno, ngejupno sego ya nang omah kulon, ya nang omah kene. Soale sing ngusung kuwi paling akeh guys, ngopeni sing tenaga sing ngusung jagung kuwi. Engko ning kene sak Magicom, ning omah kulon mang sak Magicom. Desih iki wis ditelepon kon masakno rica-rica guys. Tumbas pitik loro kayak di Mbah Dok pitike. Pitik ayam kampung. Diwangi Mbah Dok iki lho guys, tak kon ya wis piye ampres cukupe lah ya. Lah sarip. Ngewangi-wangi anak lanang lha piye meneh. Ngene iki cara aku tandur ngono ndek mungkine ya gak apik ngakon tapi piye meneh. Sopo neh ya guys nek gak desih. Ya wis deh, yo masak sing genah-genah lho, delah masak genah, sing genah. Tanganku ki anggere kesuwampuk iki rasane koyo walah wis brabak ngono kaya mripat ki. Monter-monter koyo ngono guys, aduhno. Sok ngene iki lho. Jerene wong-wong iki ngakon nyudet. Lho kok gak ketara ning ndi iki kamerane iki. Jempolan kuwi iso menteng-menteng kok ngene. Lho. Iki kesuwampuk ki jan walalah. Rasane koyo nyawa pe dijabut ngono kae. Iki nanae iki kok kene iki. Sing sebelah ndeng kuku iki sing loro panggah loro kene iki. Soale ndek iki tandur ki sedina kuwi garingan. Ora nek banyune, makane tangan ki tak nggo jempol ngene loro. Kok kok gini. Suwine gede pindah. Ayo. Iki sing ning omah kulon ya tak pekno beras kono, sing ning kene tak pekno beras iki desih ngono iki guys. Dina-dinan. Kok rono rene. Ngono mang paling ya nek 14, iki 14 ya wis akeh ya, Dok. Nek ngusung mung piro le? Ndere warek lo jopo anu sore masak neh ya, guys. Sing ngusung iki mbah wong piro, Dik? Aku mari Dik sedina ya gak ning omah cek tandur ki aja kok tanganku loro mungkine ya ora ning omah ya tandur. Udah kok tikus nang dadi. Nek mau ki wis ngene, aku kan ngomong anu engko sing omah etan ya tak ngecupno beras etane ngono gak usah, Dik. Sing omah kulon iki berase tuku-tuku ki agek ndek sore, tapi kok wis enek nyawane siji loro. Kuwi bentek dhisik, Dik, dientekno sik ngono. Lah tapi ndak ping ngulon ngetan iki, guys. Mungkin yo nek beras koyo nek beras ae. Ono ora iso milih dhewe, Cuk. Tunggu ayo. Iki kok iso milih dhewe. Kok
digawane neh guys, kok kurang. Soale kok nek ning nggon iki nek kurang lah. Iki kok digawe rono ngono. Yo, nek rica-ricane matang. Nama sana sak sing kotak ora akeh. Yo paling yo tapi wong mbok pipine kan do bontot dhewe, Dok. Pak Sumai tak gawani bontot, tak gawani sego, tak gawani botok, tak gawani ndok. Guys, tangannya yo ngene iki sabar. Salah nosek. Khususi engko ping 3 ping 4 ndro wis resik. Lah iki tak keroncong sik ngene kan kok cepet ya, guys. Maksudnya matenge iku yo merata, soal iki rontok akeh. 5 gelas sih. Gak yo 1 kilo. Ambek sing omah kulone malah akeh iki. Aku ki wedi nek ning kono kuwi engko tenagane akeh kurang. Nek kono mbek kene yo meh 2 kilo mungkin lho nggih. Wis warek kamang sing sego sing ndek esuk entuk ngecupno anak lanang wong sak Magicom wis tak gawakno rono kamang karo kuline sing usung. Tenagane sing usung mang mampir rene. Aku dikandani Mas Arif, "Tolong ya, Dek. Segane iki adai kresek apa ning tumbu kek kresek kok kon nyangking." Mas Dodi ngono sing tukang ngusung-ngusung iki, guys. Terus tak kon iya, paling wedine iki njagani nek segone kurang ngono. Ya wis engko terus nganu Dek, ngecupno ngene sampean karo ngecupno omah kulon. Piro-piro ngono Dek engko 2,5 gelas apa 2,5 gelas lah tapi ndek gelas cingkir gede kuwi. Sing kene mang 5 gelas nek sekilo wong sego ae beras ndro. Beras akeh ngono. Para turah sego lah timbangane kurang ning kono nggone. Iki karek masakno rica-rica engko tak gekne bumbu blender wis dadi. Engko nggih ditangking tenaga neh nek rono. Es batu apa mang Pak Suyo wis nggowo. Pak Suwi sing tukang jahiti nek dikon kocek iki gak kerasan guys ngono iki wis. Cara mono nyerah nek dikon kocek iki. Ora telaten ngono kae lho modele iki. Milih sing jahit ae. Mang piteke loro ya, Dok. Mang wonge wis ngomong, Dik, piteke loro Dik mang. Tuwik-tuwik. Anu maksudnya kuri. Yang dodoe kok. Blaluk tok blender. Ya ya. Dadi ngeblas. Lho, pitik Jawa ya ngono kuwi kok kon kok pitik potong ya angel. Kayak satek nangis ya kenapa kan? Engko dirica-rica. Nek motongi kok gede-gede men Mbak Pitangu. Gak dadi loro, dadi loro. Ya. Ben dadi kecapi ngene. Dirica. Jerane iki pengen diwor. Jerane di warna ngono ya ora apa-apa. Niki desih wis mulai nggodhog ayam, guys. Wis tak masak ning kenae. Aku kok ngetan ngulon malah suwedhi ya, guys. Kan tak sambi nyuci. Ku nek masak ning kene kan iso tak sambi kono, tak sambi kene. Lah nek ngetan ngulon suwen. Iki tak godhog ngene sik, guys. Soale kuwi pitike ya rada tuwek. Engko nek gak tak godhog ngene sik. Engko nek wis nganu terus kaldune engko dienggo kuwahe. Gak yo ngene guys yo. Engko nek langsung tak plungno ki walah sik kekot-kekot ngono. Godhog ben medhok. Terus di blenderno bumbu. Aku tak sambi nyuci gombal, nyuci baju soalnya iki njagakno Dik Dinda kesel, guys. Keselen sedina sampai maghrib ki ngerjakno tugas kos iki sampai
mempersiapkan kuwi lho guys, arep apa ki jenenge? Pelantikan ning Bluro iku lho, sing kanggo pramuka Garuda kuwi kan persiapane fotokopi iki. Walah, fotokopi apa wae iki dikon praktek masak barang. Engko rencana mbuh gawe apa ya, kon nukokno tepung beras, kon nukokno tepung ketan. Mbuh HP masak apa nukokno klopo. Dinggo praktek kuwi, dinggo gawe maksudnya ngene lho guys, kon gawe video, kon gawe konten masak-masak ngono lho. Iki ndek iki wis entuk siji. Ndak, Bu, videoku nganu promosikno ning video 6, engko ben di-like ambek komen ambek subscribe ngono. Tapi iki urung tak apa? Abar-abarno guys, ben do didelok ngono mikire iki mbah ndeknane masak apa ya gak ngerti dhisik. Soale ketemu Dinda iki nek tiap bengi, soale dhisik mantuke ya sore, Dinda ya bar magrib pagek mantuk. Kuwi ngerjakno tugas apa kelompok karo sak kanca-kancane kuwi nek ndek gak mantuk kuwi aku dikirimi video. Iki lho Bu, aku ning kene ning gone Ina, mbuh ning gone Laura, ning gone sapa kuwi dikirimi videone ngono. Kandene rong sore iki mantuke sampai isak. Lah nek tak masak ning kene kan dhisik iso karo nyambi apa-apa iki karek njemur iki, guys. Kae sek sak puteran kas. Kan 2 puteran nggih, 2 putaran. Wis sak ngono urung dilempiti nek masalah lempit wis ben terserah usane Dinda. Aku tak gaekno bumbu rica karo njupuk kemangi ning loro omah. Lho iki mulai umup. Njupuk kemangi ning nganding omahe Mbak Pur, akeh kemangi ning kono. Yuk guys, kita mulai masak. Wis bumbune bar tak blender. Terus tak cemplungno wajan iki ben sat banyune sik. Wis bar tak blender. Ben sat sik ngene. Banyune ya guys. Tak sambine njupuk kemangi. Ben karo sat. Terus iki persiapane godhong jeruk. Terus daun salam, serai. Wis mari sing nganu yo golek sing lho guys, godhong jeruk, godhong salam ngono kuwi. Tapi ya cedhak wong mburi omah iki nggone Mbah Kapu enek. Iki wae wis bar tak godhog. Terus iki kaldune engko nggo kuah. Wis mantap. Iki engko sedelok engkas ngene wis anak lanang. Pripun, Dim? Pun mateng, Dim. Ngono. Iki engko selak sing tenagane ngusung jagung kuwi selak do lesu ya guys, selak do luwe. Makane dhisik iki suweputan ae, Mbah Tok tak cuweluki tak iwangi ngumbah iwak iki do. Soale tanganku ya posisi apa nggo cepet-cepet juga iso. Dadi ini ya wis nek karek goreng-goreng ini bumbune tak blender wer-wer ngene guys. Engko wis pokoke sak rasa-rasane lah. Sing penting mateng. Wis guys, iki bumbune kan wis tak paringi minyak, arek. Ngeplung-ngeplungno serai, salam, godhong jeruk. Mantuk. Apa sing digawa mantuk? Ini. Oh, permane digawa mantuk. Nggih, gak apa-apa. Nyanggo mantuk. Kon ngocekno ibu nggih. Mamak sibuk nggih. Ben rodok mateng ya, Des. Tapi nek aromane yo enak. Sa, mamak mau dipundhutno kemangi doke mboten? Wangi.
Apa kurang minyak ya guys? Kita kok. Wes, kita wes tanek. Terus di sore kuah kaldu ini guys. Emang wis gula abang, gula pasir. Wis tak cemplungno kabeh, terus tak tambahi lada bubuk. Terus tak tambahi garam. Kok roikone belum ya guys? Wis kuwi wae dicemplungno. Ini kan kok karek godhog sak umupan ngene wis mantap. Tambahi kecapnya urung guys, memang kecapnya tak belum memisah kali. Terus masak abal-abal soalnya mateng nih guys, yang rasanya pedes asin. Baru tak cemplungan kecap. Tangannya berkesampuk sedikit guys. Tambahannya kuah nih guys. Sekarang ngecek rasa. Aduh, tangannya sampai sedikit. Alhamdulillah guys, akhirnya wis mateng kabeh. Iki sing digawa ning baon. Pokoknya gak ngengeh-ngengehan guys iki. Iki ngengeh Mas Ajis, mau tak tekoki Mas sampean ngengeh apa? Jere yo ndas, terus karo peloati ngono ki tak ngengehno guys iki. Ndase loro terus tak kei dodone. Siji, oh yo silite murek gak tak tinggalin ning kene siji ya. Terus iki dinda iki tak jupukno iki, cakar papat tak tinggal kabeh iki. Cakar papat terus karo suwiwi siji, wis. Milih sing balung-balungane ya guys. Mas Naji sing ditinggal nang omah, iki sing nggo ning baon. Terus iki segone saember. Mas Naji ki wis OTW pulang. Wis jupuk apa kuwi? Jupuk iki, guys. Engko terus
karo kon gawani es sak portal neh. Es alhamdulillah iki dhisik tak ndang ngiseni portale. Apa iki tak terno ngulon dhisik ya, guys. Gendang ditata Mas Ajis. Oh alah. Aku teko omah kok nek gawe keterampilan wis mateng. Tak tinggal randi dulu. Waduh, bar masak kok alat apa ae ning njaba kabeh kok ngene iki. Satu bilah anak kadal urip. Gletak kabeh. Lho. Pandane dadak. Gawe klepon kok gegete mbong diwangi para tante-tante ngene kok iso. Mana? Sing ape digone sekolahan sing ndi? Kuwi lho tak agene ora Lah geno. Mana ibu? Maksudnya yo apik ngene kok. Mana? Dinda ki mari kurang pede dia. Kak kakan kelopo iki. Kakan kelopo. Kakak. Klepon. Kakakem kelo ning kono ning jaba. Mas lho. Enak. Emang ya wis to. Kowe. Kakak kan njaluk kurang. Walah logine le. Akan glabang. Ini video malah disiram neh. Walah le piye? Kan njaluk kurang mau lare. Malah le menjetoto kakak le. Ndak ngono Dina. Lah piye? Ya keseng gede ter dincepno ngono kae le. Sik ben dikekno mati. Jadi ditaburno kuwi. Gorene ah? Kayak jepang ngene. Gorene ben ditaburno mati. Aja mbok sampluk ayu engko. Kok gak nyuwun le? Gak doyan iki. Kira apa panganan. Cek ngombe banyu. Bukane. Aduh minggir sih. Ngeleh sayang. Tuh ngeleh. Walah iki. Telan kan bareng kok gua apa, Din? Ngono kae piye? Ngene. Gak ngejeng meneh. Ngene. Iya. Terus sing lincip di enjepno kan ngono. Pucuk ya? Hah? Antek pucuk. Enggak gede ta. Iya. Pelanggaran. Jangan ngamuk. Siapa yang ngamuk? Ki engko jam pinten mangkate ning anu? Setengah 3. Mangkat ning sekolah ora kamu teh kabeh, Nduk. Bisa. Jeruk HP ini, Cuk. Ayo sana yuk. Dek, Apa engko sekolah nduk HP-ne, Nduk? ngene kakak. Ana Dek duduk kono lho. Lah gak yo ngono, isan rada dawa ngono. Kakak ning jaba le, kakak ning jaba. Ngene terus piye kok ngajepno? Walah sumuke. Kuwi gak dadi loro. Gak dadi loro. Iya. Ndang totone piring ae, Nduk. Ditatone ning sekolah. Nek noto ning kono. Kene koyo ketumplek kae. Iya. Piringe gawa kuwi. Ngene. Hmm. Kowe kanggo nganu mah hias, nek kone nanti anu. Apa nggawa pandan utuhan ngono ku nganu mbek kancane. Kancane gawe apa? Beda-beda. Lah kowe entuk klepon ki ngono. Iki guys, Dek Dinda ki agek mantuk fotokopi. Sing kleru mah apa, Nduk? Sing ndi sing kleru? Nduk, astagfirullahaladzim, ngone-ngone kok kaya ngono ya. Denane kok ora enak bening ngono kok mulai neh. Sing kleru sing ndi? Tunjuk tanda tangan RT, RW. Persiapan pramuka Garuda lho guys, nek kate kok wah lah. Sampai seminggu full sing masak, sing nggae jajan, sing apa ae wis ngurusi dhewe, rono rene tak tinggal tandur. Diurusi dhewe, di print-printno dhewe. Sing video masak lho, Dek, promosikno ning Family Online. Nek pengen di-subscribe. Nek Dinda kan iso bahasa Indonesia, ibu kan gak iso. Golek-golek bahasa Indonesia niki. Kok tiwas gradul-gradul engko diguyu Sing nge-like wis 9. Family Online. Wis didelok wong. Di 9 ditonton.
Ndang toh dipromosikno channel iki apa jenenge? Ngono. Loh, masa mbok delok ning WM dhewe juga oleh, Dik. Maisa Adinda. Channel kuwi. Oh, Maisa Adinda, guys. Jangan lupa di-subscribe, like dan komen. Nganune iki apa, Nduk? Maksudnya Ini membuat cara menanam tanaman uji SKU poin 7 kaki pokoknya masalah sekolah-sekolah ngono kuwi gak konten kreator ya, Din. Maksudnya piye kontennya apa? konten tugas Channelnya Maisa Adinda, guys. Dek Nur Aini ini gua nih. kan terserah email le. Iku. Soalnya DKI. Ya Allah. Ditonton ya, guys. Ngono apa? Kuwi rambut cek teles sik, Dek, rambut iki, Dek. Teles kebes kok ngono lho. Iso dikuncur kono ambune bau. Ki mang sing komba pangan kono pokok ngene Mbak Iduk ki. Erna. Malah ning kono. Nah, persiapane. Sakmono kae. Lha kuwi fotokopi sakmono kae. Sing salah 29 lembar. Walah. Pokok iki Aku selalu duit sabar. tok. Tak sabar-sabari sebelum stres. Adek ra sabar sing ngapi bantu sapa? Ibu yang mudeng ora Jawa. Ayo. Ayo nek ning Pak RT ayo. Njaluk tanda tangan Pak RT ning omah apa ora? Sing Pak RW sesuk-esuk wis nduk. Pak RW yasinan. Pak RW kan saiki malam Jumat toh. Mesti ngaji ning gone Ini sing salah. wong sing wis ninggal. Sing salah iki sakno kepi? Sak portofolio dhewe. Iki wis clear kabeh serono wis. Alhamdulillah. Engko nek gak taune sing salah ya Semoga apa? doakan ya, semoga lolos tahun ini bisa pelantikan. Nah, minta doanya sama family online. Minta doanya nggih ibu-ibu. Semoga Dinda bisa lolos mengikuti apa, Dek? Pramuka Garuda. Pramuka Garuda. Karek pelantikan iki lho guys nggone kabupaten. Sama wawancara. Karo wawancara. Iso Sabar iso. latihan sing kendel. Iso. Pokoknya urusan apa tak pasrahno sampean dhewe, Dik. Ibu kan wis mbuh piye-piye iki sing wis golek dhuwit ya. Sampean butuh ngene, awakmu butuh ngene, butuh ngono, sing penting ibu ki ngekeki dhuwit. Lah ngene iki fotokopi ngene iki aja. Dhuwit piro ae. Nek ibu gak golek dhuwit gak ya piye. Sing penting iki modal pinter, belajar sing semangat. Kok nek wis lolos wis ayem. Karek pelantikan. Nggih ya. Dere wangi sedina-sedina mantuk ke sekolahan. Bismillah lolos ya Allah. Lolos. Mau tak doakan. Semoga lolos, didoakan semua family online nggih. Minta doanya semoga Dek Dinda bisa lolos. Tanggal pinten, Nduk? Nek insyaallah nek lolos pelantikane 14 Desember. Nggih, 14 Desember. Wes ngono ayo guys, kontene sesuk disambung neh. Sesuk dilanjut neh. Matur suwun sanget sing sampun komen, like dan subscribe, sampun maringi dukungan, maringi saran-saran. Aja lali nggih. Videone Dek Dinda ditonton. Channel apa Dek mau jenenge? Maisa Adinda. Duh. KMEISYA. Dulu salah ngomong. Jenengmu kak yo ngono, Din. Iya. Lah iya, tapi salah ngetike. O M E Y S A.
Maisa, Adinda channel guys. Gue nambah apa, Dok? Nambah like, nambah subscribe. Oh, nggih. Iki katute pelajaran, guys. Maksudnya katute pelajaran sekolah. Tugas kopramuka iki. Dadi ini kon gawe. Ya kalau bisa sih like banyak, subscribe banyak. Yo minta dukungan karo family online toh, Dik. Minta dukungan. Minta disupport. Wis ngene nggih. Makasih banget semuanya tanpa terkecuali. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehat-sehat selalu, panjang umur, dilancarkan rezekinya ya guys. Hanya bisa mendoakan dari sini, dari jauh nggih. Dungo dinungo.